bocah wingi sole. Kowe aja sembrono, kowe aja kemlinti. Kanjeng Pati. Kepiye? Yen musahe bocah bagus kaya kono kuwi. Awake dhewe iki kan bangsa buta yeksa. Tinimbang ora kena dikandhani nganti alus nganti sing sak bener-benere. Mongko kula saka iku awake dhewe kudune ngetokno kanuragan digdaya sing banget luar biasa sing iso mecatke nyawane saka ragane bocah ngono kae. Ya. Bener. Ya. Bekecake. Senika dawuh Kanjeng Pati. Iki ngono tak pasrahne marang awakmu lan sak blok kancamu. Wis tak pantune kadoan. Sepira digdayane Lesmana Kil. Ana uji coba. Sip. Iki ngono aku entuk mandat saka Kanjeng Patih Buta. Yen aku kudune dikon nyuji coba. Sepira digdayane Lesmana adine Ramawijaya. Ya, Jet. Tinimbang kowe ora gelem bali ana ing papan panggonan kene.